subscribe, wayahe subscribe. Wayahe, Pak. Yuk. Catatan sakjroning ati. Lagi itu apa, Mas? Lagi ada yang ngasih tahu burung. Apa? Burung itu ngejepit burung. Burung apa? Burung pleketuk. Pleketuk ya. Burung apa? murai. Burung murai. Nggo apa? Ya dingu to, Nduk. Didol. Ono ra seneng manuk to? Itu rabi, Dek. Nalikane ra indah Sagiman. Ini keluarga besar dari Lampung. Dimas, Iya. kita ngajari privat di Retno. Iya. Nyanyi Aku bareng mau bertiga. joget. Ada kesana apa ke sini? Aku tadi udah joget. Mari bener kabeh. Ya. Kakak belum lihat. Ah, Bareng Ji Ya. Rolu. Sinak sen lintang eluku semono. Cinta setia.
Inggih, matur sembah nuwun. Kala wau pakurmatan ingkang hamugati. Sopo ki mau? Kok terus numpaki lho, Mas. Selendang biru, selendang biru, among ngenaki ati. Noretekan batin setiamu. Tatapono janjimu selendang biru. Titip tresna aku nyawang selendang biru, kelangane pitok amatan kasih ati ngagem kebaya ungu nyamping batik solai eseme selagane gawe bingung nyoto kagungane gedhi paedahe. Oper, Mas? Hah? Ayo, Mas Asep. Biasanya nak arep operi karo sing tukang kendang. Oh, sing Apa tukang kurang? kendang. Mas Gontem iki suarane apik. Mas Gontem, Sapa? hanyelaki dah. Nek kono anu Pak, ngono Mas. Hangelai janji selendang biru, selendang biru among enaki hati. Nora tekan batin setiamu. Kor suara hiji loro telu papat lima enam pitu wolu songo 10 ya. Sing bagian tukang kendang aja suara si loro telu. Lah apa? Suara Banci. Lah suara apa, Mas? banci dekne ra iso sae. Lah? Kudu kursus sik karo aku. Malahan. Ya. Ayo monggo bareng, Cok.
Sik iki kurang kompak iki. Sele. Selendang biru kene. Biru. Sing dinggo ya. Oh, mriku ta. Baleni. Baleni pemisahane ora kompak kok ya. Sing yoga-yoga tok. 2, 3. Selendang biru. Tetap penuh janjimu, selendang biru. Sampun katur selendang birunipun Bapak. Sembah nuwun monggo Mas. Monggo, derek joget. Pak Darto monggo lho.
terbang jan menari jauh tinggi ke depan kau pernah Om Gentong. Jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan batine Kafira. Tetep tresno lahir batin Sini biar panitia yang lihat. Ya. Jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grabya ayu lahir lan batine Kaira Ke
Laila.